Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten sasana pagelaran lahan beksan tayub keluarga bintang Semul Arema. Dalam guyub rukun kebersamaan lestari budaya Indonesia. Monggo gendeng menika tilaras piyambak mugi dados renaning penggalih panjenengan sedaya. Amin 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 ya rabbal alamin. Aje kepareng derek ngaturaken sugeng ambarwarsa katur Ananda Candra Kumari kering dua jerung pamuji mugi-mugi Endung Candra Kumari tambah panjang yuswa tambah dewasa migunani tumrap yang sepuh kalipun soho agomo ugi negari. Pangajap tansah manggih karahayun winantu ing Basuki Bagyo Mulyo. Ya. Mboten katalupen konjo dumateng sederek-sederek keluarga bintang Semul Arema ngaturaken sugeng ame jangetaken wontenipun gendhing mudha rasa mugi adhedhasaken pangipun sawetaris saha rena ing penggalih. Semoga kita laras sesarengan wontenipun gendhing mudha rasa persitayu. Seliramu kang tansah anggodha ati pancen iki kahananku rekoso ragadu yayo seliramu neng biyane kowe gondo yen tresno sanjaga janjimu dek wingi sajroning sasrawungan nyatane isih kagodha liyane wes wes yo wes tak sanggane loro iki sing ngrasakne tenajan sliramu ora tresno nyatane kangenku tanpa upama you
rekoso ragatku gayo sliramu ning biyene kowe kondo yen tresno pengen urip karo aku kapangetan kowe sayang sanjaga janji modhek wingi sajroning sasrawungan nyatane isih kagodha liyane wes-wes yo wes tak sanjange loro iki sing ngrasakne sanajan pira ora tresno nyatane kangenku tanpa upama nggih sepindah maneh ngaturaken sugeng ngabar warsa ya nduk muga-muga panjang yuswa tambah dewasa pinter sekolahe migunani tumrape negara lan bangsa uga wong tuwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.